menyusuri jagat iki. Golek soko sing wis suwe diling-ilingi. Pesan aji warisan leluhur jaman biyen. Ora mung rupa bentuk nanging warisan leluhur. Hantar pusaka ora mung golek barang, melestarikan budaya nguri uri warisan Nuswantara. Tosan aji simbol kekuatan, ayo tetap lestarikan penora ilang. Petang keris tombak sing sepi, ana cerita ing saben lekukan wesi iki. Lelampah sing dilakoni para leluhur, ngetepake luhure nganti tekan saturunge tati. Hantar pusaka ora mung golek barang, melestarikan budaya nguri uri warisan Nuswantara. Tosan aji Joko kang wis antah. Tosan aji lambang pucoya sing